Gusti Prabu Duryudana kinen gayo wahyu makutarama lah lamun ta wahyu makutarama wis ginayo dening adiku panengah Pandhawa ya si Arjuna wahyu dak undhut duh Kakang Prabu wahyu makutarama menika mboten awujud paduka menapa boten tumun menanggone gayuh wahyu menika
lan maneh kula mung iman sanget dhateng asma paduka Kakang Prabu. Badal dawuhipun Kakang. Janaka. Kowe badal dawuhipun Kakang ya. Ngadheka sing jejeg lamun ta kowe ora gelem maringi wahyu makutarama marang pun Kakang. Ngadheka sing jejeg tak todi sepira kaprawiranmu Janaka. Thank you.